Ana kidung Roma. Kadipaten Blitar acarane bersih desa, Nduk. Wah iya. Heeh. Iki wis kelebu agenda rutin tiap tahun. Ngono. Heeh. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure masyarakat kang lenggah mapan ana ing desa Ngadipura marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh, nggih yo, heeh. Heeh. Iya. Dene taun iki, heeh, heeh, awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur, heeh, heeh. Nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah, hebat. Heeh. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa yo, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Ngono. Heeh. Penonton kebak wiwit sore. Heeh, heeh. Kamangka lagi sepisan iki sowan. Ngono. Heeh. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Heeh. Ora arep apa-apa kok, Nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepunden lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih, yung, heeh. Heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepunden Ngadipura ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nun inggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nun inggih Bapak Eko, heeh, heeh. Kang angka kalih sedaya perangkating desa Ngadipura, ketua panitia Pak Kasun, heeh, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, heeh, heeh. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya, nggih ya. Heeh. Uga ora lali ngunjukke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya, heeh. Heeh. Alhamdulillah. Heeh. Tur aku ki niteni kang sarta nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh, ngono. Heeh. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, no. Desa sing komplit. Heeh. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh, ngono. Heeh. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh, ngono. Heeh. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathukke, aja dicampurke, mengko ndak worsuh. Oh, ngono. Heeh. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, heeh, heeh, ril sepur. Heeh. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathukke sepure tabrakan. Oh, ngono. Heeh. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah, tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura gerutuk ning sawah. Ning masjid. Lah iya ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya, heeh. Luar biasa, heeh. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma Kinarya Japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana. Ngadipura. Heeh. Ngadipura maknane apa? Yen pancen Biyung ngendikake asma Kinarya Japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura. Heeh. Nga, nga iki apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ngibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah, iya. Heeh. Kuwi nga, nga. Ya. Bacute di Di disesuwun marang Gusti, muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun, thayyibatun warapun gofur. Wah iya, Ngadi wis, heeh, Bu. Pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana ana pantai wae 10. Lah iya, Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane ana ing bersih desa tahun iki, heeh, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah iya. Iya iya Mak, iya. Sing terakhir ro. Rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat kang sarta Dalang Akbar sing disesuwun mung desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat, hebat luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek nek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu, Nduk. Wah iya. Celorot ijo kan kulon apa? Wong mikul suket ngono lho. Lah iya, Sowan komplit, Mak. Sowan komplit. Kanca-kanca asung panggonto bratane kautaman disingkat Asta Brata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbok menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya, mampir dalem kaakbaran. Wah iya. Iya, Iya. Nek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, heeh. Ning lagu-lagu ya menikmati, heeh. Hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana ngene. Kuwi engko bari iso dikritisi. Oh, nandalang nancep ning wayang deglak kaya ngono. Oh, Sing bener piye? Sing bener lha iki nek kain irenge to, Nok. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya apik-apik. Wayang apa iki? Gatut Kaca. Oh, apik iki, Nok. Oh iya, Mergo warga kene nek seneng Gatut Kaca iki Praja Mas asli. Heeh, Mang juta tak culne iki. Malah tawa wayang. Iya, Iya, luar biasa. Pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Kamangka lagi sepisan jiki, heeh, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Tetitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Heeh. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, Kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh, ngono. Dedaharane top, makeme enak. Heeh. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah. Heeh, lha aku akhire nggawa HP, heeh, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget nok aku. Loh, anak lanang ngono. Lah iya. Iya, luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk? Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandek kok, Nduk. Dongaku Banyumili ngono. Muga-muga sak rampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis tak Jebul kae Alhamdulillah. Wah, aku mau perjalanan Nganjuk nganti tekan Ngadipura. Piye? Wah, dalane nok. Wah iya, aku ki turu ki sing gugah ki dalan. Oh iya, Harataya munggah neh. Harataya munggah neh. Wah ngantek-entek jokoku kon munggah terus kok. Iya. Iya. Lah iya. Wayangan malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kang sarta ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah iya, dipantau wong sak donya. Iya. Ternyatane penikmat wayang kuwi majemuk. Ana penikmat wayang sing nikmati lakone, alur ceritane, ana sing seneng hiburane, ana sing nggur ndelok sindene, heeh. Ana sing nonton ning lokasi nggur kepengin roh keramaian saba bakule. Ha iya, Sing baku awake dhewe dadi pelaku seni sak bisa-bisa sak gaduke nalar, sak kadaring lampah iso nyenengke kabeh panyuwunaning para pamiyarsa. Oh ngono, Mak. Godhong tela wae bisa gawe lega, kenang apa sesama manungsa kok ora bisa gawe lega. Wah iya, nggih yung heeh. Ternyatane acara wayangan kaya bengi iki sing diuntungkan ora ngembungake pelaku senine, ning para bakul-bakul sing ikut mengais rejeki kae ya melu diuntungkan dengan adanya pagelaran wayang. Bener nduk, heeh. Iya. Kena kanggo sarana membangkitkan UMKM, khususnya UMKM masyarakat Desa Ngadipura. Oh ngono, Mak. Kaya slogan sing tak aturke mau ngarep ya kuwi UMKM maju, masyarakat gumuyu. Amin ya robbal alamin. Sadurunge ngunggahke bintang tamu luwih dhisik aku kepengin ngaturke lagu wajib. Lagu wajibe apa? Lancaran bersih desa, cunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih, yo. Lancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Heeh, sumangga Mas Heru Linanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Iya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh, bengi iki tugase akeh. Iya. Udan palaran pokoke engko. Semangat, semangat. Iya. Yuk dibawani dhisik. Apaan iku dadi kewajiban baku. Season hiburan ana ing wayangan kuwi ping loro, heeh. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa. Biasa, lumrah, lumrah. Diganti-ganti no. Ayo. Diganti sapa? Pak Dalang. Wah. Pak Dalang dalem. Pak Dalang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. Sok warga iki. Yo. Yo lanjut. Ayo bersih desa. Murih adoh sukar sak. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa basidani amalan sholihan. Bagus atine krana mapan sri ilmune laku tarekat lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asa ibadarati akwadayati rabbal alamin da'uhailal judi wal karami da'uhailal judi wal karami. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku kang mituhu, ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nduk. Ngendoni swasana kang kenceng nggih, Yung. Heeh. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero. Heeh. Heeh. Kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Heeh. Kang wis melimbarake berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya, Yung. Heeh, Nduk. Iya. Mokal tanpa nikmating pangeran aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Oh iya, nggih Yung, heeh. Heeh. Banjur aku karo biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian apa, Yung? Iki sowan ana ing para pepunden lan sedulur kang lenggah ana ing desa Ngadipura, Kecamatan Wanatirta, Kadipaten Blitar. Acarane bersih desa, Nduk. Wah iya. Heeh. Iki wis kelebu agenda rutin tiap tahun. Ngono. Heeh. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure masyarakat kang lenggah mapan ana ing desa Ngadipura marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh nggih Yung, heeh. Heeh, iya. Dene taun iki, heeh, heeh, awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur, heeh, heeh. Nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah hebat. Heeh. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa ya, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Ngono. Heeh. Penonton kebak wiwit sore. Heeh, heeh. Kamangka lagi sepisan iki sowan. Ngono. Heeh. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Heeh. Ora arep apa-apa kok, Nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepunden lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih, Yung, heeh. Heeh. Mula wis sak wajibe aku karo biyung ngaturke panuwun marang para pepunden Ngadipura ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nun inggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nun inggih Bapak Eko, heeh, heeh. Kang angka kalih sedaya perangkating desa Ngadipura, ketua panitia Pak Kasun, heeh, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, heeh, heeh. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya nggih ya. Uga ora lali ngunjukke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya, heeh. Alhamdulillah. Tur aku ki niteni Kang Sarta nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh ngono. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, no. Desa sing komplit. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh ngono. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh ngono. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathukke, aja dicampurke, mengko ndak worsuh. Oh ngono. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, heeh. Ril sepur. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathukke sepure tabrakan. Oh, ngono. Heeh. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah, tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura gerutuk ning sawah. Ning masjid. Lah iya ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya, luar biasa. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma Kinarya Japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana. Ngadipura. Ngadipura maknane apa? Yen pancen biyung ngendikake asma Kinarya Japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura. Heeh. Nga, nga iki apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ngibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah, iya. Kuwi nga, ya. Bacute di disesuwun marang Gusti. Muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun, thayyibatun, warapun gofur. Wah, iya. Ngadi wis, heeh. Bu. Pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana. Ana pantai wae 10. Lah iya. Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane ana ing bersih desa tahun iki, heeh, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah, iya. Iya ya, Mak, iya. Sing terakhir ro. Rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat kang sarta Dalang Akbar sing disuwun mung desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat, hebat luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek nek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu, Nduk. Wah iya. Celorot ijo kan kulon apa? Wong mikul suket ngono lho. Lah iya, Sowan komplit, Mak. Sowan komplit. Kanca-kanca asung panggondo bratane kautaman disingkat Asta Brata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbok menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya. Mampir dalem kaakbaran. Wah iya. Iya, Iya. Kek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, heeh. Ning lagu-lagu ya menikmati, heeh. Hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana ngene. Kuwi engko bare iso dikritisi. Oh, nandalang nancep ning wayang deglak kaya ngono. Oh, Sing bener piye? Sing bener lha iki nek kain irenge to, Nok. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya apik, apik. Wayang apa iki? Gatut Kaca. Oh, apik iki, Nok. Oh iya, heeh. Mergo warga kene nek seneng Gatut Kaca iki Praja Mas asli. Heeh, heeh. Mang juta tak culne iki. Malah tawa wayang. Iya, heeh. Iya, luar biasa. Ah, pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya, heeh. Kamangka lagi sepisan jiki, heeh, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Tetitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Heeh. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, heeh, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, heeh. Kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh, ngono. Heeh. Dedaharane top, makeme enak. Heeh. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Wah. Heeh, lha aku mak akhire nggawa HP, heeh, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget nok aku. Loh, anak lanang ngono. Lah iya, heeh, iya, luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk? Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandek kok, Nduk, dongaku Banyumili ngono. Heeh. Muga-muga sak rampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis teka mrene.